kebon jagung. Kanggo mamae Kenji sing di Hongkong, kanggo sing di kawasan Rangdapindo, kanggo mamae Via bos Singapura, kanggo ibu Emong sekeluarga. Kanggo mamae Gemma, kebayang duduk kenang gantengnya, kelingan duduk saking kasepe, nanging kasih sayang sampeyan bapak aja sing gawe sun mabuk kepayang. Mama Haji Rusti gaya orang ganteng namun nih mama ajat saya zaman kean lanang sejati saling percaya karo janji jujur setia welas asih. Kanggo Bapak Rusti sing duwe kawasan Pasar Rumput, Mama Gemma sayang. Kanggo Mama Ainin, Mama Eril sing di Taiwan, Bos Hongkong. Kanggo masyarakat Karanggemah, Bos Hongkong, Bos Hongkong. Mama Emong, kanggo sing duwe mertua Eman. Ibarat dewa, Bapak Rusti dewa asmara, bagus ning rupa, ora sok gawe lelara. Ya gonok pengantin mas pengantin, ibarat dewa, Mama Gemma dewa asmara, bagus ning rupa, ora sok gawe lelara. Kabeh wong muji Bapak Rusti, kabeh ngagumi, pantes sampeyan Bapak Taryono sing kanggo rebutan. Kebayang duduk kenang gantengnya, kelingan duduk saking kasepe, nanging kasih sayang Bapak Rusti sindang weye sun mabuk kepayang. Kanggo Bapak Taryono Ibu Emo sekeluarga, juga kanggo sing duwe mertua Eman, Sing duwe mertua Eman, kanggo sing duwe kawasan Pasar Rumput, sing duwe Tenjo Bogor, sing duwe Kuningan Timur, sing duwe Kuningan Timur, Bapak Haji, Pak Haji. kanggo Mama Aini, Mama Eril sayang. Ibarat dewa sampai
bagus ning rupa ora sok gawe lelara amoy ibarat dewa Bapak Rusdi Dewa Asmara bagus ning rupa ora sok gawe lelara kabeh wong muji kabeh ngagumi pantesan pengen sing kanggo rebutan supaya jojo kenang ganteng mamailin kelingan duduk saking kasete nanging kasih sayang sampeyan sing gawe sun mabuk kepayan jujur setia welas asih. Oke, selamat ya langkah sing teka ya. Langkah